dados kersa panjenengan karena kula nggih garwa ingkang sepuh yuswa kula nggih sampun sepuh nek sepuh kuwi malah bantingane rasa kok lah niku panjenengan kok piyambak mboten kula ngendika panjenengan tasih kemutan dos pundi wis kula mestah panjenengan aja mudah barang sing wis kamu iki aja mengko ndak ana sing kepengin tasih menapa kula namung nderek kersane panjenengan aku percaya karo siramu Ki Nyai kabeh iku mau nadyan iki wae kowe kok ketemu sing dewasa lan bijaksana inggih panjenengan yen mekaten kula nyuwun pamit rumiyin kula rampungaken wonten wingking panjenengan kula rampungaken patambelan wonten